Bismillahirrahmanirrahim. Iki lur, iwake jagane kemis isuk. Meneng cep nang jero lur. Jagane kemis isuk. Kok ana serok Agung, suwerok Gong. Iki anggotae esuk iki jek ana wong 30 iki lur. Iya, Gong. Ana 30 ilang nule iki lho. Oh, kosong. Lek serok iku gawan, Lek. Iku lho, Lek. Suwarane iku lho, Lek. Oh, iwake pewoncak kalau lur. Anggone kete kukulon kok pewoncak. Lho iso ngompak kok ngono arek lho. Apa jenenge? Tolong serokno kopimu tak gone. Nggih. Nggih. Tolong serokno kopi andase. Wes langsung getno, cekap mlayu. Ya wes bantingin wes. Heeh. Lho oleh bebek lho. Kene. Kan go. Mboten. Tak hukum lur, bebeke ya. Oh, iwake wis iku lur, wis mencak-mencak lur. Monggo hati budali ana wong 30 tok iki lho, Ji. Rolu kalau ilang nule. Oh, lor kosong blong. Lor kosong blong. Iki sik goreng ngene gue sampah lur. Wae sampah lho iki lho iwake. Wae barokah cemandi jagane kemis lur ya. Jagane kemis tak tanjar iki lho. Oh. Apik kok. Apik lur iwake lur. Wis karek siap budal tok iki. Lho to wingkan gak karu-karuan. Iwake 1,5 kilo lebih lur. Paling cilik 1,5 kilo. Wis tak tanjar, tak buka kemis sesuk lur ya. Teko mabengi lho. Iwake lho. Oke, njaba ya melok pencak kabeh kalau lur. Lho sawake njaba syarat-syarat wis bodhole kabeh lur. Agung tok sing durung oleh. Wis bodhole kabeh lho. Lho iku iwake iki lur, lho kaya ngono lur. Kayak 1,5 kilo bunga. Kok padha mencak kabeh kok. Wis lur ngono ae lur ya. Assalamualaikum.